Atoian. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hei, Pak Lurah. Siapa Pak Babin? Alah niki Pak, mbah-mbah motor. Sugeng Pak Lurah. Alhamdulillah sehat. Monggo Pak. Nggih, sehat Pak Babin. Alhamdulillah. Wah, saiki dadi bos e. Dadi usaha motor bekas ya Pak Babin. Bos apa lah Pak? Ya lumayan Pak, nggo tambah-tambah. Menambah-nambah tuku garam. Pripun Pak Lurah? Terus pundi? Iki, aku jane arep data warga yang layak dapat bantuan. Terus sampean ngancan aku ya. Oh, ngancani? Nggih, keliling desa ya. Siap, Pak. Saiki, Pak. Saiki masuk kapan? Ya wis, aku tak ganti klambi sik ya, Pak ya. Ya wis, tak tunggu. Lah terus. Ki daganganmu piye iki? Dagangan tenang, ana bojoku, Pak. Oh, ya wis nek ngono. Ya. Tak pamit bojoku sik. Cepet ya. Few moments later. Pak Lurah. Motornya tinggal kene wae. Motorku. Jenengan trenen elemen ngaku polisi kok. Ya wis, ya. Ya wis. Ini tinggal kira apa-apa ya? Apa-apa tinggal ini, Bay. Aman toh? Aman. Ya. Kanan longkos servis. Aduh, parkir motor kok sembarangan. Kuncinya cuma tenang kene, weh. Kok nak hilang ke priwe? Salam. Pak eh. Iki motor sing ireng harganya pira ya? Motor sing ireng regane 5 juta kuwi. Oh, ngono. Ya wis, Pak eh. Ya. Mas, jere bojoku, motor ireng iki harganya 5 juta. 5 juta teh? Heeh. Murah pisan. Abi bayar ayeuna tuh nya. Maksudnya apa? Saya bayar sekarang. 5 juta kan? Iya. Nah, bayar saiki. Murah pisan, eh. Kayak sekedapnya. Iya. Duitnya oke. 5 juta. Penglaris. Siap. Matur nuwun ya, Mas. Ini teh gimana nanti surat-suratnya? Surat-surat? Iya, soalnya saya mau langsung keluar kota. Beres, tenang. Engkau bojoku sing ngatur. Sing ngurus, langsung dikirim, oke? Okay? Teh nuwunnya. Satu pergi dulu. Iya. Nuhun teh. Mari. Iya. Aduh, penglaris. Moga-moga liane yo melu payu. Rezeki istri saleha. 2 hours later. Beres. Boleh apa, Pak? Ora iki, aku mbleki motorku. Hah? Nang ndi ya? Motor ireng sing mau parkir nang kene. Iya. Ning ndi, Bune? Motor ireng nang kene iki. Nang ndi? Kan wis payu 5 yuto. Hei. 5 yuto. Heh, kowe iki motor anyarku sih. Bune. 20 yuto regane iki, Bu. Aduh. Dhewe kowe motor ireng harganya 5 yuto. Aduh. Bune. Sing 5 yuto iki ireng sing iki. Lah sing kene ngono Pak Lurah gini. Oh my god. Aku salah ngedol motor. Aduh ketempuan aku. Piye iki?